Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mangkonong ilmu kang nyata sepeng hati bunga ingaran tias yang ten inno nora koyo sepongo nganggongo merongo tino tino ojo mangkono wong ore e manungsa do elingo Alhamdulillah Alhamdulillahi Rabbil Alamin wassalatu wassalamu ala asrafil anbiya'i wal mursalin
Imamil muttaqin sayyidil ghri muhajjalin wa ala alihi wa ashabihi al mujahidin al tahirin. Subhanaka la ilma lana illa ma'alamtana innaka antal alimul hakim. Wa idh qala rabbuka lil malaikati inni ja'ilun fil ardi khalifah. Qalu ataj'alu fiha man yufsidu fiha wa yasfiku ad-dima aw wa nahnu nusabbihu bihamdika wa nuqaddisu lak. Qala inni a'lamu ma la ta'lamun. Wa qala aidan wa in da'uddu ni'matallahi la tuhsuha innallaha laghafurur rahim. Wa qala an-nabiyyu sallallahu alaihi wasallam ya ayyuhan nas afsus salam wasilul arham wad'imud da'am wasallu bilaili wan nasu ni'am tadkhulul jannata bisalam. Wa qala aidan man salaka tariqan yaltamisu fihi ilman sahalallahu lahu tariqan ilal jannah. Allahumma amma ba'd hadratal muhtaram wal mukarram para alim ulama para kiai alladzina hum warasatul anbiya yang saya ta'zimi yang saya hormati keluarga besar saking Donan Cilacap Tengah ingkang tansah kula hormati jajaran keluarga besar ranting NU Nopoteni Muhammadiyah lan sanesipun ingkang tansah kula hormati guru ngaji guru TPQ imam masjid imam musala para ustadz ustadzah para kiai bunyai ingkang tansah kula hormati ingkang tansah kula hormati yang saya hormati tokoh-tokoh masyarakat tokoh-tokoh agama yang saya banggakan yang saya hormati wonten ing Donan Cilacap Tengah Cilacap ingkang tansah kula hormati keluarga besar Pokdar Kamtibmas yang saya banggakan yang saya hormati wabil akhos wonten ing Donan Cilacap Tengah yang saya hormati Pokdar Kamtibmas dari naungan Polresta Cilacap yang saya hormati keluarga besar dari Polresta Cilacap keluarga besar dari Forkom Binja Cilacap Tengah Bobot Camat yang hadir yang mewakili yang saya hormati keluarga besar saking Koramil yang terhormat Bopon dan Ramil yang mewakili Babinsa yang saya hormati Bopo Kapolsek Cilacap Tengah yang mewakili yang saya hormati Babin Kamtibmas yang saya hormati keluarga besar Bapak Warsikun serta Ibu Dwi Koraningsih serta yang berbahagia Mas Imam Setiawan kalian Mbak Okna Kundiartiningsih. Yang kita doakan bersama-sama semoga keluarga Mbak Okna Mas Imam dijadikan Allah keluarga yang tambah barokah. Keluarga yang sakinah mawaddah rahmah barokah. Anggenipun Mas Imam golek pangupo jiwa, matos rezeki, matos maisah. Wontening meriko-meriko, kalentin dari kapal pesiar yang kerja wontening Amerika. Mas Imam Setiawan yang saya hormati dan Mbak Okna yang saya banggakan. Semoga dijadikan keluarga yang sama raba. Sakinah mawaddah rahmah barokah anak-anak yang soleh atau yang solehah sing ayem tentrem berkah karena wong bobojoan sing digolet ayem tentrem bahagia Allahumma lan warga masyarakat Donan dan sekitarnya yang saya hormati masyarakat Cilacap umumnya yang saya banggakan Cilacap Tengah, Cilacap Selatan dan seluruhnya wonten ing Kabupaten Cilacap yang saya hormati Cilacap Kota khususipun yang saya banggakan lan sedaya para rawuh bapak-bapak ibu-ibu jamaah yang hadir namanya jamaah offline ataupun jamaah lewat YouTube yang namanya Majelis Taklim Al-Yutubiyah wal TikTokiyah yang saya banggakan yang saya hormati lan sedaya para rawuh ma'asyiral muslimin muslimat hadirin hadirat nahdinah diat rahimakumullah Allahumma marilah kita panjatkan puji syukur kehadirat Allah Subhanahu wa taala tahmid bersama bi qaulina alhamdulillahi rabbil alamin selawat salam tercurah kepada baginda kanjeng Rasul Muhammad sallallahu alaihi wasallam yang kita nantikan yang kita harapkan syafaat milai dunia tumugi benjang wonten akhirat Allahumma ya rabbal hajab pak warsikun ibu dwi koraningsih Allah maringi ibu dwi kalian pak sikun, pak warsikun. Allah maringi keluarga yang barokah untuk pak warsikun dan ibu dwi koraningsih. Kanti lantaran diberikan zuriyah atau keturunan Mbak Okna
Allah maringi atau mungkin nembe. Nembe diparingi kali Allah wujude putri Mbak Okna wong wadon siji anak wadon tok til. Anak wadon til tok. Mbak Okna kundiyartining sih mungkin kula matur mungkin nembe diparingi oleh Allah anak keturunan nembe setunggal. Cara seniki nembe setunggal embuh ngesok. Bukana susulan siapa ngerti. Bukana susulan siapa ngerti. Hari ini Mbak Okna binti Bapak Warsikun. Allah maringi Pak Warsikun kali ibu Dwi Koraningsi. Anak nembe setunggal anak setunggal wadon. Cara bahasane wong Jawa berarti bocahe arane unting unting. Anak lanang siji toktil arane ontang anting. Anak wadon siji toktil arane unting unting. Sing bingungi nalikane ana wong tua diparingi momongan nang weteng ngendelala gugur atawa nalikane mbaper bayine ora kuat bayine nembe metu kon mlebu maning maksude mlebu maring bumi arane bayine ora kuat terus nomor pindho sawise bayine ora kuat Allah maringi bayi maning marang wong tua kuwe mau. Nomor telu ndelala anak yang ndelala diparingi sedo, anak pertama dipundhut, anak keloro paringi sehat, anak ketelu dipundhut mali karo Gusti Allah. Cara wong Jawa ki jenenge bayi apa? Diarani bayi ontang anting ya utu, diarani bayi unting unting ya utu, diarani anak siji siji tok wong nyatane asline duwe kakang duwe adik. Ning ora slamet nang alam dunya nembe mbaper dipundhut mali kali Allah. Lha kuwe jenenge apa Mas? Diarani ontang anting wong ora toktil. Diarani unting-unting wong ora toktil. Wong nyatane asline ana dulure. Apa arane jenenge bocah mogal magil bayi luwung. Wong nyatane ora duwe kakang ora duwe adik senajan sak nyatane maune kudune duwe kakang duwe adik. Lan delala niki Mbak Okna cara etungan Jawa mlebune bocah ontang anting sing diparingi kali Gusti Allah keturunan cara adate wong Jawa nggih niku arane ruwat. Ruwat cara agama arane ruqyah. Itu definisinya cara jenenge beda ning fungsine pada. Abang kue ruwat ngilari ruwet, ngilangi ruwet, ngilangi sebel puyeng. Saben wong manggon nang alam dunya godane dewek-dewek. Saben umah nang alam dunya juga ana godane dewek-dewek. Urusan rumah tangga ya godane dewek-dewek. Sing ayu ya godane dewek-dewek. Bahkan kembul karo wong ya juga godane dewek-dewek. Kembul karo bocah ayu, kembul karo wong bagus niku godane nang mripat. Kembul karo bocah elek godane nang ngenyek. Loh, iya. Kembul karo bocah ayu godane nang mripat ayune. Tapi kembul karo bocah elek godane ngenyek. Lambe karepe ngenyek. Tapi ini kembul karo wong ayu wong ganteng mripate sing kegoda karepe nyawang bae disawang dosa ora disawang eman-eman. Dening pada bae. Allahumma shalli ala Muhammad. Lah dadi definisi ruwat, meniki kan acarane nadar. Nadare adalah kepengin ngruwat anak putu wujude Mbak Okna. Nggih, siji nadar. Nadare apa sing dinadaraken? Nggih nika ibu Dwi koraning si nadar. Anakku wadon, wong saben-saben keluarga ya kepengin duwe momongan lantaran wong tua. Tapi sing maringi adalah saka kudroweh Gusti Allah. Diparingi momongan, wong nyatane Allah maringi putra, nek urung diparingi ya urung-urung bae. Nyatane wong kepengin saking kepengine duwe anak usahane pirang-pirang, ana sing nganggo bayi tabung gas LPG dan sebagainya.
dan sebagainya sing lah biayane ora setitik, biayane ora setitik, mung daya-daya kepengin duwe momongan, mencetak nang donan ahli waris sing mari sing ilmune wong tua, mengko sedane kapundhute wong tua, sing diarep-arep wong tua adalah anak-anak pada gelem dongak-dongak na wong tua. Kalimate adalah waladin solihin yad'ulah karepe pakwarsiku nibu duwi koraning si diparingi momongan ingkang soleh-soleh utawa anak putu sing soleh-soleh benjang depositoni wong tua adalah nalikane wong tua kapundrut anak putu pada gelem dongak-dongak na wong tua. Rabbana ghfir lana wali ikhwanina alladina sabaku nabil iman. Allahumma amin. Ya Rabbal asline buduwe ya bisa ngruwat dewek. Asline Pak Marsikun ya bisa ngruwat dewek. Nggih, tapi kenang apa ndongakaken duke akan tiang kata, kita doakan bersama barokah ruwatan, barokah ngelubari nadar, niki acara ini adalah nadar, nadare adalah nadar ngruwat wong rija, ini kutune kawit rin-rin, gandeng ketabrak koro, Corona, lihat detik meniko nembe kesempatan nadare ibu duwi, pramilo monggo niki nadare ibu duwi seksani sarang-sarang bumi langit cak isi nenggi bungge. Allahumma sholli ala Muhammad. Allahumma sholli alaihi. Pembahasan nomor dua perkara ruwat. Kulok matur dari awal, ruwat niku adalah ngilangi ruwat sebel puyeng. Baik sing teka gara-gara polae dewek, utawa negara-gara diganggu jin setan berkayangan ilu-ilu banaspati baju barat saso saksi wewigombe gendruwo kuntitu ilinitrowo kakitrowo orang mung wong orang mung kulo orang mung mbak okna umah godane dewek menungsa godane dewek karena anak jin manggonang alam dunia malaikat manggonang alam dunia diperintah karo Allah tugasnya dewek-dewek jin duwe jeneng setan duwe jeneng malaikat duwe aran itu pun fungsine lan tugasnya beda-beda kula matur nggih Bu nggih anak malaikat goda anak malaikat tugasnya dewek-dewek anak jin setan goda menungsa malaikat 10 sing kita wajib kenal anak malaikat Jibril tugasnya apa? Bagi wahyu kelawan poro nabi. Malaikat Mikail tugasnya bagi rezeki. Ya karo bagi BL tembaran. Nomor 3 malaikat Israfil tugasnya apa? Neriup sangka kalah. Nomor itu trompeton baru lo ya. Sing nomor 4 Izrail tugasnya jabut nyawa. Tugasnya jabut nyawa. Ngelolor sukma jabut nyawa, ning orang jabut PLN, jabut nyawa. Sing nomor 5 anak mungkar 6 nakir Rokib Atid Ridwan Malik. Mungkar nakir takon-takon nang alam kubur. Rokib Atid nyatet amal lapik nyatet amal ala. Ridwan Malik tugas sing ngeraksa suarga ngeraksa neraka. Ora beda karo jin setan maksudnya jin setan duwe tugas dewek-dewek. Ya ku kembali ke awal, setiap insan oleh Allah diciptak godane dewek-dewek. Bahkan sampai kakancan atau batiran karo wong liya juga digoda dewek-dewek. Kembul karo wong apik, kembul karo wong ayu ganteng glowing, ayu putih rambut dawa persis kuntilanak. Godane nang mripat. Kembul karo wong kurang apik, kembul karo wong sing munun sewu ora pate ong gandeng ora banyak kekurangan. Apa godane? Godane lambe karep pengen ngenyek. Kembul karo wong bagus, kembul karo wong ayu, kembul karo wong gandeng mripat sing digoda, kembul karo wong kurang ayu, lambe sing digoda karep pengen wong kok lemu temen kaya tugelan wit randu misale. Wong kok ireng temen kaya kubluk misale. Karepe moni lambene. Lah kembul karo wong ayu, ketemu karo wong ayu, lambene meneng tapi mripate sing perak. Kita sama besti. Digoda beda-beda. Wong manggon nang pasar ana jin dewek. Manggon nang omah ana jin dewek. Manggon nang cah nom-noman jenenge beda-beda, mungkin ana sif-sifan. Setan biar nasif sifan tugasnya beda-beda, waktu ini beda-beda. Sing goda nalikane wengi tekan subuh,
jin dewek. Sing tugasnya mengko beduk serengenge tekan ngisor seluruh serengenge ana jin beda maning jin sekalipun juga fungsinya atawa tugasnya beda-beda kadangkala sif-sifan. Nun sewu, ana umah, ana jin, pasar ya ana jine dewek nang tubuh bocah nem ya ana jine dewek, tubuh wong tua ya ana jine dewek-dewek. Karena yang namanya jin setan ya kaya dene malaikat maksudnya arane beda tugasnya beda-beda. Tugase malaikat ngreksa kulon jenengan. Tugase setan, jim setan goda kulon jenengan. Sing manggon nang pasar, arane jin jenenge kanzab. Sing goda karo cah nom-noman, arane akwar. Sing goda karo ben marah-marah, jenenge jin setan tibir. Sing goda ibu-ibu muda, jenenge mahmud, mamah muda. Karo bayi-bayi, niku jenenge ummu sibyan. Sing goda ben kula males-malesan, ana sing jenenge walhan. Sing goda ben kula jenengan ora eling wektu, karepe turu ora gelem ngibadah, niku jenenge wasnan. Ana jin sing karepe goda kula ben was-was, ben kula jenengan wedi, aduh ki kepriwe wudune kepriwe dan sebagainya. Karena keweten ora sidang lakoni ngamal apik ana jin sing goda. Termasuk sing nang omah. Nang omah kuwi ana jin karepe ndodhok. Karepe ngenteni sing duwe omah ben omah digoda diksawang ya keton apa? Samung. Samung ya. Samun. Samun disawang keton ora beraura, aurane negatif, aurane ora kayong ora bergairah. Disawang kayong ora nyemangate ora mbombongi disawang kayong samun bareng dinggoni ketone rungsang-rungsing panas dan sebagainya anak jinang umah arane aja tersinggung arane dasim mulane aja tersinggung nun sewu pak dasim lho niki kula menyampaikan lho ya menyampaikan wong anan anyatane anak jin jenenge goda maring umah. Umahe digawe karepe sing nggoni marah-marah. Nggo ngibadah karepe lesu, karepe ngantuk. Dadi ora-ora tegese ora kemudian melu nyemangati wong ibadah mboten. Umahe ketone dadine disawang ya samun, tinggone marai lemes, tinggone marai rungsang dan rungsing, karepe sing nggone marah-marah, karepe padu karo sing wadon ora mung padu anteman-teman panci barang. Niku digoda nang umah niku digoda karo jin setan arane Dasim. Itu mek kaki dasim mereka lho. Lah, kula niki ngaji nggih, niki dalam rangka ngaji. Mulane masyarakat ndonan mlebu ngomah ana uwong ora ana wong kenang apa disunahaken kon salam. Kan kadang kala dijawal ala salam-salam gua ngapa Mas kayana sing jawab-jawab, Pak. Ini bukan perkara jawab orang jawab, walaupun awe salam hukume sunnah, jawab salam hukume wajib, wajib fardu kifayah. Nek ana wong siji sing wis jawab salam, liyane sudah gugur kewajibane kaya wong dene nglakoni salat jenazah. Salat jenazah nek nang donan ana wong mati, agamane Islam seorang muslim mayite muslim mati. Misale nun sewu wong niku senenge maksiat jenengan marah-marah seneng mergane wonge wis mati alhamdulillah penyakite ilang. Wonge mati kemudian saking getengen jenengan marang preman tadi sing mati nun sewu wis mati jenengan seneng alhamdulillah wis langka sing nyolongi pitik. Lah ketika wonge mati sedesa sekelurahan babar blas orang ana sing gelem nyolati niku sedesa melu kenang dosane mergane babar blas orang ana sing gelem nyolati karena hukume fardhu kifayah nek babar blas langka sing gelem nyolati sing orang ngerti lah melu kecipratan dosane tapi nek ana wong siji gelem nyolati liane asli ini sudah gugur kewajibane tapi nek langka babar blas sedesa dosa kabeh naudzubillahi min. Nah, mulane mlebu omah, Bu. Ana uwong ora ana uwong kon padang ngucap salam. Kuwe ben aurane mbukak,
aura positif umah buka, didoakan kekuatan doa, kekuatan aweh salam, keselamatan aweh salam, aweh rahmat, aweh berkah disunaken dateng Gusti Allah mlebu umah salam. Siji, wong salam ini kanggo buka aura umah. Ben gawe bombong tinggoni nyaman adem damai. Nomor dua, ngilangi jin-jin bangsa nejin dasim sing goda karo kulon jenengan. Kocap ana wong mlebu umah salam, ana wong langka wong assalamualaikum dasim. Disebut sisan jine. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jenengan mlebu umah kok salam, walaupun langka sing jawab mergane langka wong nang jero, niku mboten perkara kepengin dijawab salami. Tidak hanya itu, tapi juga satu, buka aura rumah. Ben padang, tinggoni nyaman, tinggoni dame, mergani ngilangi aura negatif, sing asale saka jimse setan. Lah termasuk Mbak Okna, kulo wong lanang cah nom, ana jin jenenge Akwar. Akwar kuwi nggoda cah nom-noman, menggebu-gebu. Ana jin setan sing goda nang pasar, arane Kanzab, kuwi nggoda para pedagang. Goda wong sing tuku, goda sing adol. Mangan menduan telu ngakune. Lah gue, diantaranya kayak gue. Karena peng lomboni bakul utawang lomboni bem. Beli ngapote timba, ngane sing urusan nih karo jual. Beli itu tugasnya Kanzab. Lah tugasnya sing marah-marah, karena peng marah-marah, gentak-gentak dan sebagainya. Itu tugasnya tipir. Milo, kita Fatihah dulu. Nggih, Fatihah kita bersama kita tujukan, kita hadiahkan untuk Mbak Okna Kundiartiningsih bin Bapak Warsikun Ibu Dwi Koraningsih. Semoga Allah memberikan keselamatan, kemudahan urusan dunia akhirat, dijamin mulia dunia akhirate, atau sakabilahine, atau sakarubedalan fitnae, anane mungayem, tentrem, seger, waras, selamat dunia akhirat. Ugi Mas Imam Setiawan nanggini pun matos maisah konten tebi meriko-meriko parane, diberikan kesehatan selalu, sehat selalu, berga suara selalu, mulia selalu, kanti dadi keluarga sing sakinah mawadah rahmat diaboti karo anak sing soleso liha Mbak Okna Kundiartiningsih bi barokatil Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin arrahmanir rahim malikumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Ki urung bayar listrik apa ya? Dela-dela mati. Eh? Dasim ora terima. Oh, kaki dasim ora terima. Yalah, yalah. Lah niki sekalian kula matur, Mbak Okna. Niki nggih diruwat nggih sareng-sareng min ruwet ilang, sebel boyong ilang. Amin. Japa serana tapak. Japane nyuwun karo Allah ben waras selamat sehat. Seranane adus. Mbak Okna. Ora mung adus, banyune diwadahi gelas, didongani diwacakna Quran. Siji Al-Falaq ping 11. Loro Anas ping 11, telu Kulhu ping 11, nomor 4 ayat kursi ping telu. Ayat kursi ping telu. Angger perkara setan insya Allah gampang-gampang olahane, ayat kursi rampung. Minal jinnati wanas, ana setan wujude pocong, ana setan sing doyan lontong. Lah, iya. Dasim ya doyan lontong. Ya doyan. Cek low. Ya dasim orang terima maning ya. Allahumma sholli ala Muhammad. Dasim damai. Allahumma sholli ala Muhammad. Niku nggih nggo perkara japa serana tapa. Japane kena nyuwun karo Allah. Nomor loro seranane mandi, tapi aduse diwacakna Quran, banyune saperangan mangke dicampur diwosaken. Seranane adus, sawah biur.
Tapane banyune diwacak negeri ana tapa. Tapa sinapa? Nglakoni satata wong papa priatin, enak-enak turu maca Quran, enak-enak mangan buah, puasa itu kan tapa. Ana sesuatu yang dikorbankan baik waktune, duwite dan sebagainya. Japa sarana tapa Mbak Okna? Mbak Okna utawani ibu duwi mau kula matur napa? Japan ini nyuwun ya Allah kula tibaringi sehat, bojoku tibaringi sehat, matur senang kanak-kanak rezeki, sing waras selamat sehat. Nggih, doa seorang istri di balik kesuksesan seorang suami ada doa seorang istri. Makanya kalau ibu-ibu kepengin suaminya tambah sukses, izinkan suaminya menikah lagi. Jawabannya seorang istri urus angel-angel. Dek, jare Mas Ulin, nek aku kepengen tambah sukses, kamu harus saya madu. Aku di madu Mas, ora apa-apa, tapi kamu rela harus saya racun. Nah, dadi sing wadon gelem di madu, syaratnya sing lanang di. Kuwi gara-gara dasim gue. Digodan jenengan iki. Lah, Mbak Okna ku ndi arti ning sewa kula matur napa? Al-Falaq ping 11, An-Nas ping 11, ayat Kulhu ping 11, kemudian ayat Kursi ping 3. Lah, untuk ngadepi kanzab sing godan nang pasar, pedagang dan sebagainya, para pedagang, ibu-ibu, mbak-mbak sing ngadol kangkung, ngadol ini itu godong kencur nang pasar, nggih. Misale jenengan rawuh silakan datang ke tempat utawa toko utawa apa gue lah teman-teman tunggu dagangin jenengan jualan es buah, es blewah dan sebagainya, molen melon dan sebagainya, mie ayam, mie setan dan sebagainya silakan dijual, mie rasa setan maksudnya pedes ora lumrah-lumrah, iya mie setan, anak ceker setan sih, tulik kebangetan nih menungsa, anak ceker-ceker setan, lu melakukan kau apa setane? Lah jenengan manggon nang tempat-tempat usaha, takul bubur ayam masuk esuk dan sebagainya, jagong grok atol karo gelar dagangan karo maca Quran. Apa sing diwaca? Niki jazah saking Al Habib Umar bin Hafiz Hadramot Yaman. Sing diwaca jagong grok siji Al Fatihah sepisan, Al Falak sepisan, An-Nas sepisan, nggih? Al Falak sepisan, An-Nas sepisan, kemudian Kulhu ping telu ayat Kursi diwaca karo Fatihah, diawali Fatihah, ditutup karo Fatihah. Tapi kula matur ana jenenge minal jinnati wanas. Ana setan wujude pocong, ana setan sing doyan lontong, ana setan wujude kuntilanak, ana setan seneng martabak. Lah nggih panganan pramila. Lah ngadepi setan sing gaib insyaallah gampang wong ngerti kuncine. Sing angel ngadepi setan sing doyan lontong, setan sing seneng doyan martabak. Kue ya pada bae oli ngadepi karo ayat Kursi, cuma beda ayate diwaca kursine tiba lang. Nah kuwi enggak ngadepi setan sing doyan. Nggih, nggih. Nggih. Niki Mbak Okna wau kula matur kelingan nggih. Al Falaq 11, An-Nas 11, Kulhu 11 ayat Kursi ping 3. Diwosaken mungkin niku toyane nggih siram jamas nggih. Niku ana japa, ana sarana, ana tapa nyuwun karo Gusti Allah barokah Quran, bi barokatil Quran, bi nuril Quran, bi hidayatil Quran niku Mbak Okna diparingi seger waras sehat. Mulia dunia akhirat Allahumma. Derek solawatan Mas Nadani Bayati kita sarang-sarang barokah solawat. Insya Allah donan tambah berkah. Sing waras selamat sehat gibung ye. Allahumma sholli ala Muhammad. Sallallahu wa sallam ala nabi. Dasi murung inum. Ya Mas Angger. Alhamdulillah, tasimnya tuh ngopi Mbak ya. Sallallahu wasallam ala Nabi Sayyidina Muhammad wa alihi wa sahbihi ajma'in. Sallallahu Sayyidina Muhammad wa alihi wa sahbihi ajma'ina.
siji ora ono kang madani tanpa ibu tanpa bapa tanpa garwa tanpa putra tanpa dulur tanpa kanca uga tanpa sapa-sapa Gusti Allah iku ana kita kabeh kudu percaya sallallahu ala nabi sayyidina Muhammadin wa alihi wa sahbihi ajma'in. Gusti Allah iku kuwasa gawe kewan lan menungso gawe langit lan segoro titahe maneka warna gawe bumi lan wit-witan uga lintang lan rembulan gawe makhluk pirang-pirang cacahe tanpa wilangan sallallahu wasallama ala nabi wasabi ajma'ina salatullahi wa salam ala man uhiyal Qur'an salatullahi wa salam ala man uhiyal Qur'an wa ahli baitihil kiram wa sahbi idawi al-Qur'an wa ahli baitil kiram wa sahbi idawi al-Qur'an salat Selin obal alamania ya bakhara fadlin
وتاج عدلين جد لي بي وسلين قبل المنية جد لي بي وسلين قبل المنية siji ora ono kang madani tanpa ibu tanpa bapa tanpa garwa tanpa putra tanpa tulung tanpa kanca uga tanpa sapa sapa Gusti Allah iku ono kita kabeh kudu percaya Gusti Allah iku ono kita kabeh kudu percaya Gusti Allah iku kuwasa gawe kewan lan manungsa gawe langit lan segara titahe maneka warna gawe bumi lan wetan uga lintang lan rembulan gawe makhluk pirang-pirang cacahe tanpa wilangan gawe makhluk pirang-pirang cacahe tanpa wilangan monggo sarana Allahumma shalli ala Muhammad.
Kita Fatihah pertama untuk keluarga besar Pak Warsikun, Ibu Tuwi Koraningsi, Mbak Okna, dan Mas Imam Setiawan. Barokah ruwatan tegese ngilangi ruwet, nggih Bu nggih. Ngilangi ruwet, sebel boyang ngilang. Ora kape-kape sing arane penyakit asale kang panganan. Kadangkala Pak Marsikun diweling karo ibune, Pak, ajakaken mangan pedus. Nang apa sih, Bu? Ora sehat, lho ora sehat nang apa? Kolesterol. Mbok awake jenang wis ringki, dele-dele kenang darah tinggi, kenang asam aurat. Apa? Asam urat. Kolesterol. Lah ngapa sih nyong roli mangan daging wedhus sate wedhus aja kakek Pak, ngapa sih Bu? Mergane wedhus mengandung kolesterol. Pak Warsikun jawabane gampang, ora Bu, wedhus sampai kapan pun ora ngandung kolesterol, arane wedhus yang ngandung cempek. Pak Warsikun, Bu Dwi, Mbak Okna, ora kape-kape aran penyakit asale kang panganan. Iya mungkin iya, tapi paling kadah rata-rata sing ngarani penyakit asale kang pikiran. Kang pikiran, pikirane padang, pikirane ora kaken mikir sing abot, abot akeh warase, akeh sehate. Walaupun masalah cilik ditumbuk-tumbuk, ya bisa dadi penyakit. Wong kenang penyakit pikiran, ngalang-alangi rezeki. Mergane imbase dadine merengut, mbesengut, nyeluntrut. Rene diteku kaya dompet. Ya, mula Mbak Okna, Mas Imam, bar acara niki kula suwun mugi-mugi tambah bahagia, tambah bombong. Nggih, wong nek seneng bombong, bahagia kuwi akeh warase, akeh sehate. Nggih. Lah nggih, wong nek seneng apa-apa digawa sing bombong, sing bahagia kuwi akeh warase, akeh sehate. Nggih, kita doa bersama untuk Fatih hari ini. Yang pertama untuk Mbak Okna ingkang dipun ruwat pin ruwet ilang, Sukerta memolo rubito ilang, Sukerta ini pun punang jeping bayi Mbak Okna Kundiartining si binti Pak Warsikun, Sukerta memolo rubito alaili kegawa Banyumili, awangung kegawa Baratagung, langgeng-langgeng saking kersaning Gusti Allah. Bismillahirrahmanirrahim. Selendro Mas Nadani pun diparingi warisan saking Jang Sunan Kali Jogo. Setunggal. Ing ono kita ono kita remaksa ing wengi lumpuh tapi lagi kape jim setan datang morot peneluhan tanono gawe Allah gunane wong lobo kene atemahan tirata maling atotan sedak marang ing mami ayo ayo tuco gunung panasir no niat ingsun ngruwat
ngilangi keruwetan pikiran, keruwetan masalah keluarga napa kemawon. Ananipun Allah maringi berkah dumateng keluarga Pak Warsikun Ibu Dwi Koraningsih, wabil akhas punang jeping bayi Mbak Okna, kundi artining si binti Pak Warsikun. Sineksen malaikat saisinin dunyo, saisine bumi langit, para nabi, para rasul hanya kseni nopo dini wonten donan. Ni semara bumi ki semara bumi ingkang hamba reksa wonten ing donan Cilacap Tengah hanya kseni sukertanipun Mbak Okna kundi artining sih alaili kegawa Banyumili. Awang ubung kegawa Baratagung, langgeng-langgeng saking kersaning Allah. La ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. La ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. La ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Bismillahirrahmanirrahim. Qul huwallahu ahad. Kun fayakun. Masya Allah, masya Allah, masya Allah. Abadan, abadan, abadan. Qadiron, qadiron, qadiron. Kul maluku maliki, kul maluku maliki, kul maluku maliki. Al-Fatihah. A'udhu billahi minasyaitanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin arrahman arrahim malikumiddin iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin amin. Allahumma shalli ala Muhammad wa raslamat sihat Mbak Okna pinarengan barikul jeng saking kersaning Allah. La ilaha illallah Muhammad rasul. Mari ngeling-ngeling Mas sumangga katur. Sama Eli.
Alhamdulillah. Eling-eling apik ya Bu ya. Ya Mas Dimas sesuk gawekna barongan siji. Karo gak pas lompret ya. Alhamdulillah. Niki sehat. Bagian niki keluarga besar Pak Warsikun, Ibu Dwi, Mas Imam, teng mriko-mriko tebi, mugi-mugi Allah tansah maringi pengayoman. Amin. Diayomi kali pangeran Allah Ta'ala, warga masyarakat donan sing sehat nggih Bu nggih. Waras selamat sehat atau sekang penyakit rubida bilahi, ming seger waras sehat sehat wa selamat wal afiat Allahumma. Allahumma shalli ala Muhammad. Kendo jenset setengah hari. Ya, monggo 30 detik nggih. Dari sekarang, dari tahun depan nggih. Monggo, karing gak ngisi semenit mbora di tutuk mas, terserah monggo. Paling nopo bendrongan, bebendrongan lah gae. Mas kali gentos jensa semonggo, niki ben tetep mungel. Assalamualaikum Muhammad. Penghujung tahun 2023. Suara kerasar rong ibu pad likur. Yang jomblo tetaplah jomblo.
Ya Allah, Gusti. Nggih. Masyaallah. Aduh lah. Cek law. Gara-gara siapa, Pak? Nasib. Ya Allah. Yes. Yeah. Allahumma salli ala Muhammad. Kita ngaos, terasakan teng bakiliran mawon, sarang-sarang. Bo mangke saking Pogdar Kamtibmas badhe nyuwun lagu, monggo. Yeah. Kita ngaji ini ngaji, santai, sing penting alon-alon, monggo-monggo dadi berkah donan. Allahumma. Allahumma salli ala Muhammad. Nggih, rasakan kali pakliran nguruhi budaya dereng ngaji serangan pengajian sholawatan semoga-moga dadi berkah masyarakat donan Allahumma. Allahumma shalli ala Muhammad. Aku sanggup bila kau mari, ku syakuin.
Allahumma shalli ala Muhammad. Oh,
Setang soko pasetran gondo layon yo pasetran gondo mayit aku kang jeneng tenung kolo waok aku kang jeneng tenung kolo waok supaya supaya ning gudho kelawan menungsuhan ning arca padha ning bumi golek batir menungso supaya mbesu dadi batir kaning naroko aning kawa condro timuku bebarengan aning pasetran gondolayon ayo ora wadya buta-buta kang mapan aning gondolayon sebar sumebyar supaya padha melu menungso-menungso digudha gudha ben anak lali wong tuwa lali anake bojo lanang lalen karo bojo wedo lan sapanunggalane ayo Yo! Thank you.
Abang gawa lagar manguwing mungsu. Srina nagdwano broko ring trunane yo bandaku yo dunyaku yo ngamal-ngamalku dewi. Iya. Didya kala Dasim. Nggih. Kula. Lan kowe tenung kala wau. Geng abdi kula pun tenung kula wahom sinuwun. Kelingan aku lan kabeh jim setan saka alas utawa pasetran gondo mayit. Kue mergane apa ora kejaba liya aku lawan kue padha duwe tugas. Duweni tugas. Duwe tugas. Ana jenenge Umu Sibyan. Ono jeneng Tibir, ono kang jeneng Kang Sab, ono kang jeneng Akwar. Lah ono jin wedok kang jeneng Umu Sibyan. Umu Sibyan kadang kula ya. Kue nggoda wong wadon, ben wong wadon kue nyawang wong lanang karepe kurangane. Ana wong lanang api karo sing wadon. Gara-gara satu masalah. Wong wadon ngundhat-undhat karo wong lanang, termasuk dosane wong wadon sing paling gedhe gelem goblok-goblok nang sing lanang. Ora mung Dasim. Lajeng kaping pindho.
Dimen wong wadon ilang tata kramane, wong wadon ilang kelawan sipate wirange. Tegese kelangan rasa malu duwe isin. Mulane yen kowe ngerti dawe Kanjeng Nabi, la yadkhulul jannata adayus. Adayus ya. Orang mlebu swarga golongane adayus. Adayus kuwe sapa? Kemergane digoda karo Ummu Sibyan. Orang mlebu swarga golongane adayus, adayus kuwe ana rong perangan patih. Nomor siji adayus kuwe adalah wong lanang sing ora duwe cemburu nalikane wong wadon nglakoni kesalahan terutama perkara syariat. Contone. Wong wadon wis duwe bojo, wengi-wengi copot kerudung keluyuran tengah malam. Mung gara-gara kepengin ngerti pasar malam. Keluyuran wengi-wengi ora gelem pamit karo sing lanang nyimpe. Sing lanang metu saka ngomah, wong wadon lepas kerudung rambutnya diabang ijo persis pitik 2000-an. Lah wong lanang kuwe mau kelangan swargane merga kelangan tanggung jawabe minangka dadi wong lanang sing bakal nuduhaken dalan bojo wadon marang swargane pangeran. Mekaten ya. Adayus nomor pindho patih. Ya kuwe bapak sing ora duwe rasa cemburu. Bapak sing ora duwe rasa cemburu nalikane anak wadon nglakoni luput perkara syariat. Mekaten ya. Kue tugase Ummu Sibyan goda bebojoan karo goda bayi-bayi. Mekaten. Ya bayi umur 2 bulan, bayi umur 30, bayi umur 70 kabeh digoda. Angger bayi anak karo bayi kawak kuwi beda teh. Bedane nopo? Manggo nang susune. Nggih. Angger bayi anak kuwi senenge susu kental manis. Kuwi niku menawi bayi anak. Bayi anak senenge susu kental manis. Lah nek bayi kawak susu kental kendul. Lah nek bayi kawak juga angel disapih. Angel disapih. Mbok dhewe pare tetep golek tibae. Nggih. Niku nggih. Ya mulane kowe Ummu Sibyan. Nggih. Kansep kowe manggon nang pasar. Nggih. Lah kaping pindho lan pirang-pirang iku jin setan tugas ide. Lah mulane aku lawan kowe duwe tugas. Tugase apa? Setan mungsuh sing nyoto mula. Aku lawan kowe tugas sing nggodho jin, tugas sing nggodho setan, tugas sing nggodho nggodho sapa? Nggodho menungso. Ning ora kabeh menungso digodho. Lah jin kuwi nggodho sapa? Nggodha menungsa asal menungsane gelem digodha. Mekaten. Iya. Setan pancen tugas sing nggodha menungsa bener. Menungsa kuwi digodha nang setan bener, bener. Ning menungsa nggodha utawa digoda nang setan, setan goda menungsa, menungsa digoda ora kabeh mergane setan goda menungsa kanggo menungsa sing gelem digoda. Mekaten ya. Tegese ayo ben ora digoda karo setan kuwi carane apa? Carane nopo? Carane menungsa kudu tambah lan selalu eling kelawan pangerane. Wong nek eling karo pangeran lantaran gede syukure kuwi kenang apa? Wong sing sugi duit urung-urung mesti bahagia, wong sing duite akeh urung tentu bahagia, wong sing utange akeh ya urung tentu sengsara. Mekaten. Mergane sing jenenge bunga bahagia kuwi manggone nang ati. Mekaten ya. Aduh, dirasatine ati sing gedhe nrimane syukure karo sing gawe urip. Mulane kuwe ngilangake kelawan dalang setan anggone mlebu marang jiwane menungso. Mekaten sing ya. Ana setan godha kelawan wong, ya kowe mau dasim-dasim kowe mau. Godha kelawan menungso sing manggone omah, tanggane tuku apa bae atine melu panas. Tanggane tuku kipas angin, malah sing nyawang sing muter. Sing mobat mabit. Nggih.
tanggane tuku kijang tangi turu kejang-kejang. Kayak termasuk alumni kae. Tanggane tuku kijang tangi turu kejang. Tanggane tuku Avanza tangi turu karo ngelus. Tanggane tuku sedan ora waras malah tambah edan. Kae kae. Tanggane tuku. Pajero atine panas jaba. Pajero. Ki arep selawatan masa jin selawatan. Iya ya kan. Kue mereka digoda karo jin setan perikayangan. Megaten. Wong iki kan ceritane wayang-wayang jin setan masa selawatan. Megaten ya. Ora masalah sanajan wayange perkara jin ning dalange dalang seneng selawatan. Sholliwasallim ta iman alamata. Iman ala amada wala ali warasa bimangun wada wala ali warasa bimangun wada. Balik maring belok. Patih. Ayo lebu maring desan pradesan alon-alon anggone aku lawan kowe nggoda utawa ngeret menungsa ben tambah eling karo dunyane ora eling karo pangerane. Nggih, mangga kula nderekaken sinuwun. Bandir wajah
Sunoko Prabu Noton Durwati. Iya. Yeah. Minangka dadi pengeling-eling aku lawan kowe yo, Di. Nggih. Menungsa nang alam dunya kegagahan modale apa? Tiaki. Nggih. Sombong nang alam dunya lumaku kumaluhur. Lumaku sekarepe dhewe duwe kuwasa kumawasa duwe weneng sang menang-menang. Dene ora eling setyaki nang alam dunya iki asale saka apa? Asale saka ngendi? Mergo menungso ki sombong-sombonge mergo apa? Mergo kadang kala ora ngelingi asale menungso saka man. Wujud kang ino, wujud kang ora bagus. Awalam yaral insanu anna khalaqnahu min nutfah. Setyaki. Apa menungso ora mikir lumaku kumaluhur ning alam dunya gagah. Pidaksa mlakune galeah anggone mlakune ning alam dunya dhewe ora sadar. Awale saka apa asale saka apa mulo ning alam dunya congkak sesongaran. Kabeh karepe salah, kabeh karepe luput, dhewe sing bener, dheweke sing pinter, dhewe sing paling mulya. Yaiku setan utawa jin seneng karo manggon wong kang kaya mangkono. Enggak bener. Mula wong sing
sebagai wong sing kepriye wong sing iso noto ati. Noto ati sih luwun. Orang rasa luwi pinter, orang rasa luwi bagus, orang rasa luwi sugilan sampun nggalane. Aku lawan kowe senajan beda ning alam dunya, mergo pun kakang ratu kowe wujude patih. Nanging ning ngarep pangeran aku lawan kowe padha. Besok nalikane ning akhirat, nalikane ning alam barzah, takoni malaikat ora ditakoni jabatanmu apa, dulurmu sapa, bapakmu sapa, ora ning kowe nggawa apa. Setyaki bener. Mula mbok dadi ngibadah ganjaranmu gawe tentreming negara Ndarawati lan Ngamarta. Kowe digdaya karo tenagamu kaya iki lho aning donan kene hibah. Sing duwe pangkat ngibadah karo pangkate, tanda tangan kebijakan sing gawe mulya masyarakate. Duwe tenaga ya karo tenagane, duwe wektu karo wektune, mlebu minangka pokdar kamtikmas gawe tentreming masyarakat donan, piye carane nggayu keluhuran ning kelurahan. Tiaki bener iku lho. Duwe ilmu kan kepinterane ngibadah mulang anak-anak melu selawatan diucap pinter selawatan. Mekaten. Lah iki dicontoh donan. Mekaten sih luwih. Lah yo ngibadah yo kanggo utawamu amalan ibadahmu amalah karo apa sing kita duweni, duwe bondo karo bandane, duwe pangkat karo pangkate, duwe tenaga karo tenagane, duwe ilmu karo ilmune setyaki. Mekaten. Lah wong kowe duwe tenaga ana kang gawe Allah sing kira ana setyaki. Mekaten. Rupa-rupa warnanya, hijau kuning, labu, bagian kala-kala. Thank you.
Cilik nyangklek tas gambare Sound the Sick. Sopo? Kowe takon. Lho. Jaru-jaruku bocah esgar pangkat sekolah nembe sarapan pagi jum tangan karo wong tuwa mangkat nang sekolah ketemu bu guru. Tangane sideku mendengarkan duwe wong tuwa guru. Kok malah suarane gedhe. Sopo? Takon lawan aku Setyaki. Sopo? Setyaki. Sop kue cilik kiyaki atos gua. Cilik ning atos daripada gede mpuk. Ya. Setyaki. Kuar ngopo melebuan ning negara Ngamarta. Perlune opo? Perlune janjane aku kepengin gawe obak-obak rusulan risih warga Ngamarta pin seneng dunyo. Wong wedok ilang wirange, wong lanang ilang kelawan wujuding makutho aning sirah ben ilang kelawan jajak dunya akhirat. Tegudo makhluk utawa menungsa ning dunya terutama aning negara Ngamarta kono iku penggawane jin setan. Nggodho menungsa ning menungsa sing gelem digodho. Kowe bali. Bali marang asalmu yen ora gelem balurusane dudu sapa-sapa dudu karo lurahe dudu karo camate karo sapa urusane karo Setyaki ut urusane karo Setyaki urusane karo Setyaki ya urusane karo Setyaki yen aku ora gelem balyar ngopo lebur kumur-kumur aning kene kaya gluduk ora ngenudan. Aja mung sumber, aja mung swara kelakono ning kene kelakonono acara wujude tak cangki dase Setyaki tangan kiwaku tangan tenganku gawa ragane tak larak mlebaning raja Ngamarta kelakonono bocah nemen dadi banten lakon kene Setyaki dadi lenpati Setyaki cangkeme. Oh, ya, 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 ya.
Maling lan Mas Modo. Yeah.
Ronde kedua darane yo bawon. Remuk gelepungan wet yangi kaya ngopo op op yo ho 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 op op sing bisa ngalapi aku kejaba donga doa silahul mukmin donga kuwi wujude pusaka kang landhep arep aku digebuk karo kursi digebuk karo apa wae tampok kasti ora bakal aku remuk
kebukane kelawan si kelawak orang lewat tungo mulo wong kang akeh dungan akeh elingnya akeh elingnya selamat dunia lan akhirat mulo tak gudo penato soko pangeran nona gelem tungo karpe nyalah nyalah ke kang Gusti murpeng jagat. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Aturan warga masyarakat Donan ingkang tansah kula cintai, tansah kula tresnani. Kembang gemali kali kula carubawor kalian jatipun menika ruatan kalian syukuran Mbak Okna Kundiartiningsih binti Bapak Warsigun Ibu Dwi Koraningsih. Kita ndonga lantaran siir solawat ngalamate nganak soleh larase selendro sepira nadane mayuh kita bareng-bareng muji ngarsaning pangeran lantaran derek solawatan mahabbah kalian Kanjeng Rasul Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Alamate anak soleh iku papat ya Rasulullah salamun alaik ya Rabbi Ajar. Alamate anak soleku papa baktane mukmin anut ing syariat kang pisan lisane alus omongane kapindo mulya agen ing wong tuane kang diindisane alus ngendikane kapindo mulya agen ing wong tuane
kaping telu ase ing bocah cilik cilik gonggong marang setulur gawe becik. Kaping telu asing bocah cilik cilik gonggong marang setulur gawe becik. Kaping bapak tengah mal anut ingil muni dati tanggung ngejawab orang awurane. Kaping bapak tengah mal anut ingil muni dati tanggung ngejawab orang awurane. Salamun alaikum ya robi alaikum ilalaki atadir ona alami ya alaikum ilalaki. Iku saking ulama awepe tutur alamate bocah kang dadi jujur. Iku saking ulama AWP tutur alamate bocah kang dadi jujur. Moga-moga kita bisa ngelampai dunia akhirat kang nemu bilai. Iku saking ulama AWP tutur alamate bocah kang dadi jujur. Iku saking ulama AWP tutur alamate bocah kang dadi jujur. Moga-moga kita bisa melampaui dunia akhirat gak nemu bilai. Moga-moga kita bisa melampaui dunia akhirat gak nemu bilai. Dek semono aku lak wis kondo. Iki dibuka karo salawat anak sing soleh soliha banjuran caking pokdar kamtibmas. Dulur-dulurku nang ndonan. Ayo siji ngaji solawatan karo ndereng-ndereng Quran diwaca bareng-bareng kaping telu kanggo ben manjing jroning sanubari kuwi syaraté seneng. Iki seneng seneng tetep sing nganggo unggah-ungguh tata krama anggone maca selawat katuran Kanjeng Nabi katuran Mbak Ari Masidar Dolaturi kansa dulur wadon saking Sumbyuh. Sepotane anu apa ya mangga sepotane kula nderek gumyek gembrenjeng gayeng mangga. Thank you.
Rahayu Bagyo hajatipun Bapak? Bapak Warsigun. Bapak Warsigun kalian Ibu Dwi Koran Ningsih. Niki syukuran apa gimana? Syukuran deret-deret Mbak Okna Kundiarti Ningsih ingkeng cara seni kini ku. Nggih. Nembe pinaringan putra setunggal saking Pak Warsigun Ibu Dwi niku Mbak Okna anak setunggal putri Toktil. Putri. Nggih, Toktil. Nggih. Niki wau derek-derek seksen kali itu yang kata si Fatihai mugi-mugi Mbak Okna hilang sebel puyenge. Amin. Hilang ruweting pikir lan ruweting badan. Nggih, ya, amin. Amin. Pokoknya sing berkah sekabian iki Mas Bawor. Kali kanthi ngluari nadaripun Ibu Dwi kanthi acara menika sampun kelampah utang banda sahur banda utang tembung saure. Tembung. Kasunyata. Oh iya. Ora tau mangkat. Ora tau mangkat iya. Ya, utang duit sahur apa Mas? Utang duit saure. Padu. Sahur padu. Iya. Sahur padu. Nang kanak-kanak nang kene ta ora ana. Ana ta ora nang kene ora. Ora nang. Soale nang kanak ketularan kene. Iya. Ayo. Niki napa niki Mas? Manut kula turi bawa ke ngadem-ngadem pikir kula lan masyarakat ndonan kaya niku. Ya, bawa barang saged peluk patet barang saged atau patet 5-6 saged. Nggih, barang mawon nggih. Oh. Padet barang sumangga kantor. Ponto. Duduk sulingnya lagi rusak apa? Duduk sulingnya bodol. Ora apa-apa, konslet dia. Nggih niki ngaturaken wijeng dalu nggih Bapak Ibu sedaya mawon. Sami sehat nggih Pak Bu. Nggih alhamdulillah. Ugi ngaturaken wijeng dalu niki Mas Bawor sing live teng channel Ulin Nuha Official. Ugi teng channel Media Solawat. Ugi live. Media sosial Media Solawat. Ya. Yeah. Ngalor ngidul. Bari ora gawe channel ngesuk tep ne jeneng Ari Ketokan Randu. Iya. Kae kan. Nggih, itu dosa-dosa. Ngapa sih? Lho jere mau nger bareng karo wong elek kuwi dadi dosane kepengin ngenyek. Lho, kadang kala wong kae kadang kala kangen kepengin dinyek. Oh iya pancen. Sing arane dinyek kuwi mare dadi jebul puyeng ilang. Contone ya Bu ya. Contone ngudang bayi kok nalikane sandekala lagi peteng-peteng kudu kudang-kudang. Eh bocah ganteng pinter sehat ngesuk mriyang. Ora kena ya. Biasane kaya kuwi tapi nek bayine dinyek bocah kok rene kaya silit misale. Iki malah sing arane jebul puyeng padha ora gelem encelok. Iye. Bocah kok kaya telepong ya biasanya. Kowe udah perkara ngenyek bocah ngilangi sebel puyeng kaya gue. Iya ya. Dadi ngesuk nek tekan ngomong buhari kaya telepong aja kesu. Aja kesu anu digudang ya. Aja ya. Ngalor ngidul golek ing saben
Mbak Okna kali Mas Imam. Iya. Jenang. Ha Evelyn Sojol. La lole lole. Mbak Wati Mbak Sumangga gantosan ya. Nggih gayeng. Karore kararore. Lagu-lang lagi viral kita aturkan untuk Pokdar Ndonan. Lintang Asmara bareng Winalik dadi tidak 6 5. Oh bareng juga sama. Kulaturi diwolak-walik. Untuk Pokdar Ndonan. Semangat, kompak, solid selalu. Terima kasih. Wong ayu tresna mungkin riotong. Kaya ngapa kanggem tombo kangen kalian dulur-dulur kula masyarakat Ndonan, ibu Dwi Pak Warsikun lan Mbak Okna Mas Imam Setiawan. Mangga tambah kangen kangen kangenan men tambah kangen kaya ngapa lagune tambah kangen mangga.
nyuwun salam budaya kebanggaan Malim Benjangkapan, terutama masyarakat Kendonan, pepundin-pepundin gula kaya tapak tutur. Kangge sedaya Pak Lurah, nggih Pak Lurah sak perangkatipun, Pak Edu RT seluruhnya yang saya hormati matur suwun. Mbak Okna kali Mas Imam selamat berbahagia, Pak Warsikun, Ibu Dwi sehat selalu, berkah selalu, mulia bahagia, selamat dunia akhirat. Amin. Terasakan lelakonan anggone tumuruning apa mengko apa yang terjadi lan kudu kepriwe kanggone golet ndayu waras slamet peranan alangan apa-apa. Darah kula sing padhang ati-ati, sing padhang ati-ati. Aja turu sore kaki. Aning kasatriyan jodi pati Raden Darya Werkuduru yo Raden Bratasena. Nglangut tanpa pegut. Sang Raden Werkuduru kang gagah pitekso kote wong simbar dodo. Kalamon ingkang aran penyakit niku mboten namung mapan aning panganan dedaharan kibolo, nanging mapan aning jroning pikiran, pikiran kang kosong demi jim setan berkayangan. Tansah saged nyumurupi amanjing wonten raga pikiran ingkang kosong, kocap Raden Werkuduru gampang ginudo den gudo kelawan jim setan berkayangan. Manjing ono anggane sang Werkuduru ngamuk punggung mergo dayaning jim setan prikayangan. Thank you.
Orang kudorong ngamuk, orang kudorong ngamuk, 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 ngamuk. Mega kang keling-lingan pedhut srengenge Bagaspati ingkang kiyupan keling-lingan kelawan mega mendhung apeteng ngedhedhet gambaran ing kahanan kraton Ngamarta mergi Raden Werkudara kang ngamung punggung tan ngerti sababipun musababipun dhateng mangertosi kocapana Tandrawati miwah Resing kendali sodo anoman miwanoto agung Drawati Prabu Sri Bathara Kresna ingkang moro rawuh aning kareng gumenggang kelawan kaki Budrana Yalon sabdo sabdaning nalindro jagat Dewa Bathara jagat kramudita Kakang Budranaya pareng aku cangkrama kelawan kaki Budranaya Kakang lha pinggih ndara kula nata agung nata Drawati sinuwun kepareng kula nyuwun dawuh paduka ndara kula nata agung Drawati ya sinuwun Ndara Wisnu Ndara Gusti Bathara. Cekat-cekat taturku ya Kaki Budranaya. Nggih. Kahanan Ngamarta geger merga satriya penegaking Pandhawa Dimas Werkudara kang ngamuk punggung datan ana sebab lan musababe. Sineksenan kelawan Yayi Setyaki miwah kadangku. Nenggih ing kendali sada. Nggih mekaten sinuwun leres. Ndara Werkudara kula ngamuk, ngamuk punggung kaki. Lajeng ning sadurunge ana kahanan kaya mangkene ana sasmitaning Bathara wong aku kang jeneng Sasra Sumpena. Tegese wong kang kebak kelawan impen, impen kang jumbuh kelawan kahanan kang bakal dumadi.
ngimpi menopo. Aku ngimpi ono gambar Kresno, cacahe wolu, Kresno kembar wolu. Kresno kembar wolu, Kresno kembar wolu ki mau ngerampungi guru horo, ngerampungi goro-goro aning jagat ingkang tedhak saka kayangan. Ngerampungi perkara Allah, nyingkiri perkara kang dadi sambikala rubeda aning arcapada. Kresno kang cacah wolu ki mau ngerampungi gawe kaki. Kulaturi mingganing Argo Maruta. Kulaturi mingganing kayangan Argo Maruta cobi monggo kula sunaken dumateng Gusti Murping Jagat, Gusti kang Murping Ta Bumi. Lantaran dewa-dewaning angin ingkang reksa kelawan ndoro kula Werkudara. Mbok menawi niku jumbuh kelawan impen Paduka Ndoro Kresna. Yo bebarengan Kang. Nggih. Sabarang kang katulung kuna moyak maek ngening gentias baliwur lumaresang gandrung rawari sumitra tanaya paraningre sining wana nang saya maring suwon wong wilahi ngawi guna mastu nama sidam sekatu bawana langgeng narayana iya Kresna titahulun yang sukma mesti ngening bawana jagat yang pukulun Bathara Bayu iya kaya winalik rasane atine ulun nampa swiswane nata Ndrawati Mbah Wisnu ya Narayana ya Padmanaba cekat-ceket atur kita kelawan ulun Kresna kepareng kula matur wang pukulan agunging lepat kula agunging pangasami iya barengipun ingkang siswa kula putra kula pun senggono ulun wah putrane ulun iya wah tak tompo iya senggono ulun maringi pujo puji lawan kita nggih kula tampi sanget yang ulun pepundin kula Narayana kapiye Narayana keparung kula matur jumbuh kelawan cangkrama kula kelawan kadang kula werda nenggih Kakang Badranaya. Sinuwun. Iya. Kulon pareng nyuwun pepadhang. Pepadhang sing kapiye? Marata matur kelawan ulun Narayana. Kula menika dinten kang kepengker menika ngimpi kang mongko wong salwangsul impen Kresna niku mboten nate menika owah. Mesti dadi lan dumadi. Iya. Ngimpi sasmitaning Jawata kang kepiye Narayana kula menika ngimpi wonten Kresna cacahipun wolu
Kresna cacahe wolu. Banjur ana Kresna cacing wolu, tingriku wonten gambarenipun negara Ngamarta den jebol kelawan pasukan utawa rombongan duwe panggo. Rombongan gajah. Rombongan gajah. Gajah ageng-ageng gede-gede. Yo gede-gede. Nggih. Tur digdaya sedanten. Digdaya kabeh. Nganti dibedol gapura Ngamarta, dibedol gapura Ndarawati. Para kawula kami gilan, lajeng wonten Kresna Wulu menika ngrampungi damel kahanan kang mekaten kados menapa lan kados pundi caranipun anggenipun nika Werkudha ingkang ngamuk punggung merga kepanjingan cim napa pripun. Pikulun. Bang bang wetan waso mirat. Yen Surya raso mbecil. Monggo monggo ping bocah ing ngukir arsa madangi jagat raya arsa madangi jagat raya wancine wis bangun enjing. Ane ulun kang Werkudha ngamuk punggung tanpa sebab. Leres bukulon. Kresna kembar wolu. Kresna kembar wolu. Gajah ngamuk punggung. Gajah ngamuk punggung. Gajah simbole kadigdayan. Mekaten bukulon. Ya. Narayana ya Wisnu. Dawuh pangandika bukulon. Kita kelingan apa ora nalikane ngruwat sang Bathara Kala kedaden koma salah. Nalikane pun kaki dalang ngruwat kelawan Bathara Kala. Iya. Ana sastra bedati, ana sastra telak, ana caraka balik. Mekaten. Iya. Jumbuh kelawan kahanan mangkene tambane ya wis ana. Tambane sampun wonten. Ana. Ya kuwi tulisan kang kembar cacahe wolu. Tulisan kang kembar cacahe wolu. Yo kanggo ngruwat kelawan Bathara Kala kuwi mau. Kelingan apa ora? Kembar tulisan cacah wolu. Yo kang mapan aning ragane sang Bathara Kala kedaden koma salah. Deling-eling Resna, ana apa sing tulisan kembar cacahe wolu kanggo mungkasi huru-hara perkara ngruwat kelawan Bathara Kala kuwi mau, ilanging letheking jagat, ilanging sambiko loro beda apa? Lah menika menapa kula nun sewu wang pukulun nyen padhang? Wujude Raja Kala Cakra. Raja Kala Cakra ya. Gonjang ganjing langit kelap-kelap katon lir kinencang ngalis risang maweng gandrung sabarang kang katulo wukir guna moyak mayik wis titi wangsi anggone kita nyekel utawa duweni Raja Kala Cakra. Kresna ngelingi nalikane kaki dalang Narayana ngruwat kelawan Bathara Kala ilanging Sukerta ilanging ruwet. Kowe jeneng kita ngruwat Bathara Kala ya ruwatan Werkudara. Mekaten pukulun. Ya. Mudhun Raja Kala Cakra. Thank you.
Yamaraja Jaramaya Yamarani Niramaya Yamitora Ratu Maya Yamitosa Satu Maya Yasiha Mamahasya Yata Yuta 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 Yasila Papalasya Yasya Casa Yatia Noroyono Eling Eling Tak ambali sepisan meneh ora kena tinulis diapalake aning jroning pikir temancep aning sanubari mekaten wang pukulun Yamaraja Jaramaya Yamarani Niramaya Yami Roda Daromiya Yami Dosa Satomiya Yasiha Mahasiya Yada Yuda Dayuda Yasila Papalasiya Yasiya Casta Yasiya Ruwaten Merkudoro Koyang Goni Kita Ngurwat Kelawan Batoro Kolo Mengenjolakone angin kuguragane ngaraga Iwang Suma mesti kaning bawana jagat ya pancen titiwan sing ilangi Sukertoro beda kang tumanjo oneng ragane Werkudara ya Bratasena ilmu mudun saking wong pukulun Bathara Bayu anggone aku supaya kepanjengan merga saka impen kuwi mau mratandhake Kresna duweni raja kang jeneng Kalacakra Werkudara eling marang Purwadusina eling Man kasura jikruhu kasura nuruhu man kasura nuru kasura siruhu sapa kang akeh nyebute bakal akeh kelawan cahyane cahya kang Gusti murping jagat lan sapa kang akeh cahyane iso maca lan iso nonton apa wae kang dadi siri rahasiane pangerane Bratasena ya Werkudara ya tak ruwak kowe Bratasena tak wacake kang jeneng raja Kalacakra kelawan caraka balik Waraso sehat lan bali kaya maune ilango sebel boyonge ilango rekoso ilango kang dadi sambikala Bratasena saka tak rasake aning pikir adem tentrem merga mudhun wahyu ning Jawata Werkudara bali kaya maune yo maune aku kapiye Kresna ngamuk punggung merga kepanjengan jim setan brekayangan merga saka kowe ora eling yo ben ruwat kelawan Narayana kaki dalang ruwat kaya ana buta padha nyebut ora trimo merga aku sing dadi lelakon ana sing gawe Allah becik kedetik Allah katur kang gawe Allah ning kono sirna dening Werkudara Yeah.
Ipa, Ipa. Ipa, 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 Ipa. Nyebut ora trimo wong-wong pendhok kudu mati ditendhep-ndhep pangamenawon. Wah. Cewek. Ora gelem minggat. Wah. Ana cangkem ditungkak. Aduh mambuk polong ngitok tembelek dar ora dilapi. Parat. Urku dorot kudu dadi bantenane ngalalakon kowe mangkono kowe keng rusak kelawan wong-wong utawa pasukan Madyabala jim setan saka gondo mayit nyebut ora trimo gore-gore tanggamu. Oh ya pihaha nampak. Ini kelawan kula rega pakwarsiku nibu duwi koraning sing kang ruwat Mbak Okna kundi artining sado sakabilahi
Aduh saka rubita, aduh saka sambikala, minggari seger warase, beja bahagia mulia dunia lan akhirate. Allahumma al-fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmanirrahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Allahumma shalli 'ala Muhammad. Allahumma shalli 'ala Muhammad. Allahumma shalli 'ala sayyidina wa habibina wa syafiina wa dhahrina wa maulana Muhammad. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Rabbana zalamna anfusana wa illam taghfir lana wa tarhamna lanakunanna minal khasirin. Rabbana hab lana min azwajina wa dhurriyyatina qurrata a'yun waj'al lil muttaqina imama. Rabbana hab lana min as-salihin. Rabbana hab lana min as-salihin. Rabbana hab lana min as-salihin. Rabbana zalamna anfusana wa illam taghfir lana wa tarhamna lanakunanna minal khasirin. Allahumma tiqumi fa innahum la ya'lamun. Allahumma tiqumi fa innahum la ya'lamun. Allahumma tiqumi fa innahum la ya'lamun. Allahumma inna as'aluka salamatan fi dinina wa afiatan fil jasadina wa barakatan fi rizqina wa ziyadatan fil ilmina wa taubatan qabla al-madina wa rahmatan 'inda al-madina wa maghfiratan ba'da al-madina. Allahumma hawwin 'alaina fi sakaratil madina wa najatan minan nar wa laqidil hisab. Allahumma shalli 'ala sayyidina Muhammadin shalatan tunajjina biha min jami'il awali wal afat wa taqdil nabiyya jami'il hajat wa tudahhiruna min jami'il shayd wa tarfa'na bika 'indaka 'ala darajat wa tuballighuna nabiyya shalih ghayat min jami'il khatifiyyati wa badal mamat innaka 'ala kulli shay'in qadir. Atahiyatul mubarakatu salawatu tayyibatu lillah. Assalamu alayka ayyuhan nabiyyu wa rahmatullahi wa barakatuh. Assalamu alayna wa ala ibadillahi salihin. Ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu anna Muhammadar Rasulullah. Allahumma salli ala Muhammad wa ala sayyidina Muhammad. Bismillahirrahmanirrahim. Qul huwallahu ahad kun fayakun. Masyaallah, masyaallah, masyaallah. Abadan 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 qadiran qadiran qadiran. Qul maliku maliki. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar wa qina adzabannar wa qina adzabannar. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin nabiyil ummi wa ala alihi wa sahbihi wa baraka wa sallam. Walhamdulillahi rabbil alamin. Al-Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanirrahim maliki yaumiddin iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Matur suwun dumateng keluarga besar Bapak Warsikun, Ibu Dwi Koraning Sugi saking Temanggung, keluarga Temanggung matur suwun ki. Ki selamat dan berbahagia, sehat waras, selamat sehat selalu katuret Mbak Okna Kundiartining si Kalimas Imam Setiawan. Semangat dan semoga selalu barokah anane ingkang saleh-saleha masyarakat donan lepat kula pangapunten matur nuwun. Muga-muga berkah selalu, sehat selalu, mulia bahagia selalu. Allahumma lepat kula pangapunten warga masyarakat donan terutama jalan Brantas lan sedoyo para rawuh lepat kula pangapunten. Wallahu muwaffiq ila aqwamit thoriq. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Muhammad sallallahu alaihi Oh,